Ngono jare Natalan ibadah, digoleki nang gereja gak ono. Malah nyetel koploan joget-joget di omahe dhewe, orang ngejak-ngejak. Lawange yo dikancing, kate medayo yo opo. Halo dulur-dulur, kembali lagi di Cocot Walas yang ke-121. Guys, selalu admin ingatkan bagi si nonton video ini aja lali sabrek, like, lan komen aja admin semangat bercocot ria terus. Karena sabrekmu semangatku. Ayo sing ganteng kate bapak foto. No piris kiu makai kro. Sing ganteng talah. Foto kate gawe kenang-kenangan malah gelut ae. Kucing angel ora tak pakani lu kon. Iki Rizki yo golek goro-goro. Mentolo tak goreng manuk sitok iki. Info udan angin lur, nek kali pare lur. Gara-gara rek TikTok senengane ngomong longat langit ae male udan kebes ngene iki. Mare kafene kenyut iku malah foto-foto lho. Gak apa-apa bencana alam, sing penting FYP. Lur, kancamu ana asing raine persis boneka iki. Lek ana teken po o. Soale kiyot koyo celeng. Makane tadi wong iku aja memaksakan keadaan lur. Lek kepingin tuku keduwean opo-opo iki sak cukupe, sak duwene duwe. Ora koyo wong sitok iki, montore Dodge, velge ban becak iku lho. Petik sebelah omah sampe guyu. Digawa budal ngegrab cuklek no. Ditumpaki wong lemu. Konsep iki sing ceper-ceper pokoke guys, koyo arek trek-trekan di Kanjuruan ngono iku. Gak popo velge bengkong. Soale hobi itu mahal, sing murah numpak odong-odong.